Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, para pamirsa. Ing kesempatan iki, ayo padha nyinaoni pitutur Jawa bab sifat serakah. Sifat sing bisa ngrusak urip lan gawe sengsara. Isi nasihat Jawa. Wong sing serakah kuwi ora nate puas. Wis duwe siji, kepengin loro. Wis duwe akeh, isih ngoyak luwih akeh. Serakah iku kaya geni, saya diurip-uripi, saya murup, nganti kobong awake dhewe. Ing pitutur Jawa, serakah iku tandha ati peteng. Wong sing serakah ora bakal ngrasakake wareg, senajan sugih sadunyane. Amarga sing digoleki dudu kebutuhan, nanging kepinginan tanpa wates. Wong Jawa ngajari, mangan ora mangan waton kumpul, urip cukup aja nganti ngoyak tanpa entek-entekan. Artine, urip ora kudu kebak bondo, nanging luwih penting urip rukun, tentrem, lan eling marang Gusti. Sifat serakah bakal gawe wong lali marang tangga, lali marang kanca, lan lali marang Gusti. Wong sing urip nganggo hawa serakah, pungkasane mung nemoni cilaka. Mula, ayo padha eling lan waspada. Ojo nganti atin dadi serakah. Yen urip prasaja, nrimo, lan gelem berbagi, insyaallah bakal entuk katentreman lan kebahagiaan sejati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.